Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah, pada perjumpaan kita kali ini kami akan menyajikan kajian dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid. Marilah kita simak bersama-sama. Bapak Ibu, pada malam hari ini kita akan membahas masalah rahasia di belakang sirul Fatihah. Kita akan membahas oposisi rahasianya di belakang Al-Fatihah. Kan sering sing baca sirul Fatihah lah ngaten nggih. Karepe piye? Ingat, jangan kau mengatakan sesuatu jikalau kau tidak mengerti sesuatu. Sebab semua perkataan yang kau ucapkan mesti ada tanggung jawabnya. Dan mengerti sesuatu itu harus tahu dan harus sudah melakukan sesuatu itu. Pun paham? Nggih. Jangan kau melakukan sesuatu, mengatakan sesuatu jikalau kau tidak mengerti sesuatu. Dan jangan berhenti pada mengerti sesuatu jikalau kau belum membuktikan sesuatu. Ibaratnya wong cerita kudu wis tau ngalami apa sing den ceritakake. Ngoten. Nek niku mengke pun lunas, mongko ketika saat bercerita pasti dalam hatimu tidak ada keraguan-raguan atas kebenaran apa yang sudah diceritakan. Sirul Fatihah niku akan Anda ngerti, Anda akan tahu dan mengerti setelah saudara mengerti dan mengamalkan ngetrapni hakikatipun syahadat. Sebab Fatihah itu salah satu rukun sah dan tidaknya di dalam sholat miturut pandangan syariat. Miturut pandangan hakikat, sah dan tidaknya sholatmu jikalau kau benar atau tidaknya syahadatmu. Syahadat yang dimaksud adalah persaksian, menghadap, melihat. Bagaimana mungkin akan sah sholatmu jikalau persaksian hatimu itu belum benar. Ini pandangan hakikat. Namanya kelas itu beda-beda dan bertingkat tingkat. Namanya kelas itu beda-beda dan bertingkat-tingkat, dan ini hukumnya tidak bisa
dicampur aduk. Hukum kita yang ada di syariat tidak bisa dicampur dengan hukum orang yang kelasnya sudah di hakikat. Bagaimana mungkin sama antara orang yang buta ketika berjalan dengan orang yang tidak buta? Enggak sama. Bagaimana mungkin sama antara orang yang beriman dengan orang yang sudah ihsan? Enggak sama. Bagaimana mungkin orang yang tidak membawa tiket untuk masuk gedung dengan orang yang sudah membawa tiket? Jadi kelasnya beda-beda dan itu tidak bisa dicampur. Cuman saja Allah sampun memperingatkan, jikalau kau sementara masih di kelas 1, naiklah ning kelas 2. Jikalau kau masih di syariat, lanjutlah sampai ke hakikat. Sebab kesempurnaan sesuatu itu harus melalui terlebih dahulu yang namanya proses. Saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Bapak Ibu, kita manusia itu mengalami beberapa proses untuk bisa sampai pada Allah. Dan proses ini berlaku terhadap manusia. Ketika saat proses, kita tidak boleh di situ menganggap bahwasanya itu berat, jangan. Sebab kalau kita mengatakan berat, pasti yang terjadi di dalam hati adalah pesimis, jatuhnya kita akan diputus asa. Kita harus optimis, sebab optimis itu jatuhnya kita semangat untuk berjalan terus sampai pada tujuan akhir. Kembali pada rahasianya siril Fatihah. Kalau toh memang ada kaitannya antara sahnya sholat dengan bacaan Fatihah, terus ada apa dengan Fatihah? Kok kalian bacaan Fatihah? Tadi saya katakan, sholatmu di hadapan Allah, indallah, itu benar dan tidak benar, afsah dan tidak afsah, kuncinya tergantung sudah benar atau belum syahadatmu. Persaksianmu itu sudah dikatakan benar di mata Allah atau belum. Dikatakan ing mungguh Allah benar atau tidak,
itu tergantung belum atau sudah hatimu makrifat terhadap Allah. Makanya asyhadu itu tidak boleh berhenti pada la ilaha. Jikalau berhenti, syariat mengatakan hukumnya syirik. Gak oleh pedot, harus sampai ke ilallah. Wis ayo diurai ngal sidik. Sampai gak usah mempermasalahkan ada khilafain, ada khilaf utawa bedo pandangan terkait bismillah masuk salah satu dalam Fatihah atau tidak. Ada kil yang mengatakan bismillah itu tidak masuk salah satu surat Al-Fatihah. Ada yang mengatakan termasuk. Wis kita enggak butuh pendapat sing khilaf itu, gak usah. Bah sing mengatakan termasuk, bah yang mengatakan tidak termasuk. Bismillah kelawan nyebut asmani Allah. Ar-Rahman kang welas asih ing dalem dunya. Ar-Rahim. Jadi Ar-Rahman itu diberikan terhadap siapapun, baik yang mukmin maupun yang kafir. Iku kebutuhan maisyatud dunya, kebutuhan duniawiyah Ar-Rahman niki. Sedangkan Ar-Rahim iki kebutuhan akhirat dan hanya diberikan terhadap mukmin saja. Ar-Rahim kebutuhan akhirat. Yes. Iki kok nguraine sirul Fatihah wonten mriku. Saudara tidak akan bisa tahu dan mengerti sirine Fatihah jikalau ketika saat saudara membaca bismillah sementara hatimu tidak makrifat terhadap Allah. Ketika hati tidak makrifat terhadap Allah, otomatis hati makrifat terhadap selain Allah, yaitu isine Ar-Rahman. Apa isine Ar-Rahman? Kebutuhan dunya. Wis. Ar-Rahman iku diwehke wong mukmin ambek wong kafir. Nek Ar-Rahim diwehke nak nggone mukmin fakot tok. Sapa sing den maksud wong mukmin ning kene adalah seseorang yang hatinya itu makrifat terhadap Allah. Sapa wong sing makrifat nang Allah? Ya kuwi wong sing nalikane orang yang ketika saat lesannya mengucap bismillah
maksud hati Allah itu Allah iku hidup, nek umpama ditulisno cara lesan bidatil lah. You understand? Ya. Kui mantuk-mantuk ngantuk apa mantuk-mantuk paham? Iso aku ya understand tok wis liyane. Suku aku nek wong bahasa Inggris kaget sampean. Kaget. Iki durung metu. Wis. Sapa sing wis atine iku makrifat nang Allah, mongko hukum sing mesti dia akan mendapatkan rohin. Itulah orang yang tahu sirine Al-Fatihah. Sehingga ketika membaca Fatihah iku mesti atine iku dunung, atine mesti makrifat nang Allah. Ya kuwi sing ndadekke apa sing den laku dan berlaku di situ mesti muncul Ar-Rahim. Lah Ar-Rahim iki asine sing dibutuhno wong sak jagat. Apa iso ketemu Ar-Rahimi? Lah wong golongan kita itu ada di Nurul Iman, mboten saged. Iku diibaratne oleh Imam Ghazali ana kebo mlebu bolongane semut, mboten saged. Nek semut mlebu bolongane kebo tasik saged, wong kebo mlebu bolongane semut. Lah niki artine ngene, golongan hati yang sudah makrifat nang Allah, apa sing dianggep golongan syariat, golongan Nurul Iman, dalan utawa duduk dalan, iku bisa dilakoni ambek golongan ahli makrifat sebagai jalan. Contoh, syariat mengatakan sholat sebagai jalan untuk bertemu Allah. Orang syariat selain aktivitas sholat, mbuh macul, mbuh mergawe nang tambak, nang kantor, iku ra bisa, iku duduk dalan. Tapi ahli makrifat hatinya pada Allah yang disebut ahli suhud, iku iso tiga dalan untuk bertemu Allah, karena ahli suhud sudah diajarkan dan hatinya beriman bahwasanya Allah iku di mana. Allah ora tenguk-tenguk ning jero masjid tok, mboten. Gusti Allah ya ning sawah, ana pasar, bahkan nek oleh aku ngomong juga ana komplek sing digawe sapa 2 1 nemen to niki. Ahli suhud iku bisa iku digawe dalan untuk bertemu Allah. Jadi ahli suhud iku mboten dangkal, luas sekali, luas. Mangkane wong Jawa ngomong cah sing jero segarane nggih wonten mriku.
Wis tak teruske. Ar-Rahman Ar-Rahim. Padha iku kang dadi sifate Allah. Kui tidak akan bisa masuk pada Allah lewat sifat nek gak awakmu iku wis makrifat nang Allah. Nek durung makrifat nang Allah, yang terjadi dalam hatimu sifat iku kok aku ngaten kuwi. Padahal Ar-Rahman ya sifate Allah, Ar-Rahim sifate Allah. Lah nyapa kok aku? Karena kita belum makrifat nang Allah. Sehingga apa sing teka rupa rizki, apa wae mesti ati condong ngiblat menyang makhluke. Contoh iki. Contoh. Jenengan mergawe terus oleh bayaran. Mesti sampean ketika durung dibayar jenengan nagih sebab ati sampean merasa kita yang bekerja. Nek gak dibayar ngamuk-ngamuk iku sing mesti. Maneh salat. Mesti sampean kali kula nuntut Gusti Allah ganjarane. Gusti ndi? Lah sing 17 biyen kok gak didudune ra. Digodak. Ditagih. Sampean kali kula nagih Allah. Kula niki pun salat. Kula niki nggih pun laku sae. Nagih nang Gusti Allah. Apa uripku kok ya sik seret? Aku wis patuh. Salat ya wis tekun, sembarang hukum apa perintah wis tak lakoni. Larangan ya wis tak tinggal. Urip iki kok pancet. Asale becak tetep becak. Nagih nang Gusti Allah. Lho, karena dasare ngaku. Saiki nang jaba gegeran pilihan antara siji ambek loro. Kuwi gegeran percuma asale becak ya tetep. Lah nyapa gegeran? Kuwi wis dipondasi Allah atimu. Wis diajari Allah etika ning atimu. Ya. Rugi sampean kali kula ditekakno ujian siji ambek loro, akhire rame kekeran iso gak sapa-sapaan lho niki lho ya. Mesti muncul gegeman. Kuwi nek gak padha ambek aku tak gegem, gak usah ngono. Kita sudah diajari Allah lewat teladan sing wis den contohno terhadap sesepuh kita. Apa teladane? Hatimu tidak akan pernah mencapai satu kedamaian hakikiyah jikalau hatimu tidak bisa sampai makrifat pada Allah. Jopo umek iku wis lumrah. Tapi umeke njaba aja kok dadekno alasan akhire merantak umeke jero aja. Sampeyan kudu duwe filter nang Allah.
iki repot ditakoni gak jawab, kate gak jawab piye tak jawab iku munyer ndasku. Gus jane sampean niku condong nang ndi, siji apa loro? Cek gak dawa-dawa ula, tak jawab aku milih Gusti Allah. Lu cek paham. Ning siji ana Allah, ning loro ya ana Allah. Artine wis persoalan iku dadekno dalan atimu iso nuju ahad dateng Gusti Allah. Wis gak umep maneh, umep no mboten? Umep Pak. Nek umep balekno nang Allah maneh. Nek wis padha ngerti etika akhlak ilahiyah, aku kira tak pikir si A gak podo si B iku gak ada masalah. Bah si A iku rono, bah si B iku rene. Bagi hati yang sudah duduk di ahadnya Allah, iku yo gak ono masalah. Nek kabeh iku manglungguh ning kono, mendahno baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, iku mesti akan terjadi. Garakno berkahe siji desa, siji negara dicabut dening Allah, wa antum dolimun, iku karena kabeh penduduke padha berbuat dolim nang Gusti Allah. Apa bentuk dolimi? Meledingi Allah ati iki, sujud nang sahwatudun iki. Mula lewat mensos niki aku peringatkan terhadap seluruh yang berkecimpung di situ, kembalilah hatimu pada Allah. Baik sing duduk di satu maupun yang di dua, kembalilah hatimu terhadap Allah. Kembali sing kados pundi to? Kembali yang bagaimana to maksudnya? Sibukkanlah hatimu untuk senantiasa berzikir terhadap Allah, senajano rogolan akalmu dideleh hundi wae, diletakkan di mana saja. Jikalau tindakan ini dilakukan, baik mulai pemimpinnya maupun bawahan yang dipimpin ini, aku yakin berkah baldatun thayyibatun iki akan muncul. Boten geger. Paham nggih? Wis tak terusna. Anane geger sifat Ar-Rahman Ar-Rahim iku dalam hati, iku duduk di taholi. Iki jenenge wong iki ngawur. Wis. Nomor 3, Malik Yaumiddin. Malik kang ratoni yaumiddin. Dina-dina, din niki dina apa? Ada yang mengartikan din iku dina pembalasan, dina kiamat dan lain sebagainya. Malik iku sifate urip. Sing ratoni
alam, segala aktivitas. Nek atimu durung makrifat nang urip sing nratoni iku, otomatis atimu nuduh ada urip selain Allah, sebab diuripi Allah. Jatuhnya nanti akan kita ngaku-ngaku selain al-haq hidup itu ada hidup lain yang ngeratoni, sehingga wajar muncul nek api songko Allah, nek elek parani songko iblis. Kakek ngombe mau anyang-anyangen aku dek, tak ono selangnya. Wis Malik iki atimu kudu makrifat menyang urip zat sing nguasai segala hal sesuatu. Iku mal apa yaumiddin iku wonten mriku. Yaumiddin itu ngalam di dalam dohir, ngalam di dalam aktivitas apapun, itu yaumiddin. Ahli syuhud sing wis dikatakan ono kuno mesti hatinya condong terhadap apa jenis terhadap hidup. Iki termasuk yang tahu sirine Al-Fatihah. Lanjut apa? Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana butuh wa iya kanas ta'in, kanas ta'in. Mung dateng panjenengan Gusti nak butuh nyembah sapa ingsun. Wa iyalan mung dateng panjenengan Gusti iku nasta'in nyuwun pitulung sapa ingsun. Iki berarti proses suluk. Proses suluk nuju wusul. Menjenengi proses ya mesti ana loro. Ana sing madhep, ana sing diedep. Nek wis tutuk makrifat tulisannya apa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mboten. Oleh kalau tulis ya kuwi dipencak. Mui tulis itu. Makanya iku sengaja gak oleh ditulis, iku akan tahu tampak nyatanya bagi hanya orang yang makrifat terhadap Allah. Arepe tak tulis ya tetep gak oleh munggu syariat, akhirnya tulisane ana ing jero ati. Hanya kepadamulah ya Allah, dan hanya kepadamulah ya Allah saya menyembah dan minta tolong. Nyembah karepe piye? Karepe asyhadu mung dateng jenengan illallah. Nasta'in pitulung untuk berangkate asyhadu cek gak mandek ana syahwatud dunya isine la ilaha. Dadi ditulungi urip cekne tutuk illallah. Nasta'in iku ana kuno. Njaluk pitulung Gusti, atiku cegak selingkuh menyang panjenengan. Iku bentuk nafsu lawamahnya di situ. Prosesnya ana kuno memangnya. Ya Allah,
aku sampean tekani perkara kenikmatan dunya, rupa bojo utawa anak utawa dunya, tulung sampean pitulungi ati kula cek ora kesensem madhep menyang kuwi. Paham maksudnya? Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Perkara apa sing ditekakno Allah kemewahan tetep ati dalam jalur rasyad, dalam jalur petunjuk pitulung Allah untuk datang Allah. Iki iso kelakon yen lamuno prosesi boten berhenti. Oke lah sampai dari berbagai macam penjuru untuk sampai pada Ponpes Jaya Baru ngaji. Ning gak sedikit orang yang di tengah-tengah gak jadi gak sampai pada tujuan karena berbagai persoalan. Ono tengah-tengah telepon, Pak tutuk endi ning dalan mulya, anakmu lara, wis ngeluh ngene. Akhire balik kanan. Pak tutuk endi? Tutuk nang dalan, iki udan. Udan sing nilpun mang wis lereno. Leren engko ae awakmu budhalo sak bakdane udan. Ngajine mari udane mari. Pas. Ngaten. Siapa sing neluk Pak Emang nafsu dalam hatimu? Nafsu yang ada di dalam hatimu. Pak tutuk endi? Kituk tengah dalan. Lereno dhisik ning kono ana toko sing tuku iku mang sing kok goleki. Leren. Ya wis mbasa ana kono ngapunten ingkang kathah. Wis berbagai macam persoalan akhire arepe mangkat maneh ngajine wis mari. Ya. Berbagai persoalan sing kono ngono kuwi. Wis Bapak Ibu, proses iku aja berhenti teruske. Nek kuwi suluk kudu sampai kewusulan aja berhenti. Semata-mata apa yang dihadapkan kita itu minangka ujian. Yes. Terus ayatnya apa? Ihdinas siratal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Gusti aweh petunjuk kula siratal mustaqim ing dalan kang jejeg. Iki nek ahli syuhud duduk dalan sing dimaksud laku syariat. Petunjuk dalan sing jejeg iku ati gak gampang toleh. Ati gak gampang toleh sakliyane gesang senajana yang dihadapkan secara fisik iku syahwat. Akhirnya ceduk bojo anak dunya atine tetep fokus nang urip. Lho ngene iki nek gak oleh petunjuk gak gampang. Gak iso atiku klik nang uripe nek gak oleh petunjuk.
ati konek nang Allah, makrifat nang Allah, iku nek ora oleh petunjuk hidayah sangka Allah ya ora iso. Sirat jalan aktivitas mustaqim kang jejeg ya lakune ati mung madhep makrifat nang Allah. Di segala aktivitas dan situasi apapun. Di sirat mustaqim iku yaiku sirotol ladzi amta alaihim ghairil maghdub alaihim walad dolin. Ya kuwi dalan sing panjenengan cawisake dateng orang-orang yang kau berikan nikmat. Itulah jalan yang panjenengan berikan terhadap orang-orang yang kau berikan nikmat. Artinya piye? Yaiku kang maksud nikmat iku hati ketika saat bertemu Allah. Iku nikmat an'amta alaihim. Golongan-golongan yang hatinya orang banyak yang sudah sampai pada panjenengan Allah. Ngaten niki. Dalan yang diberikan terhadap orang-orang yang hatinya sudah makrifat terhadap Allah. Ghairil maghdub, bukan jalan terhadap orang-orang yang panjenengan ajar, yang jenengan azab, jenengan ghadab, waladolin, dan juga bukan jalan yang panjenengan berikan terhadap orang-orang yang berbuat dolim. Iki Pak. Didalane wong sing iman, didalane wong sing dolim utawa wong sing den ghadab Allah iku beda. Piye? Bedane nanti ngene. Iki perbedaan antara ahli syuhud dengan ahli hijab. An'amta alaihim iki adalah ahli syuhud. Ketika dihadapkan Allah apapun, hatinya mesti condong menyang urip. Paham ya? Wis. Berarti hatinya madhep nang Allah. Ashadune iso tutu illallah. Berarti imame ati iku Allah. Sing tak maksud Allah itu duduk mung jeneng tapi hidup. Sedangkan ahli hijab ya niki ghairil maghdub ambek delolin. Jalannya itu ahli dolim, mesti atine condong nang sakliyane Gusti Allah. Contoh dalan salat, ahli hijab mesti ngakoni yen kuwi salatku, nggih mboten? Nek wis ngakoni pekerjaan iku pekerjaanku, aturane ya mesti nggodak bayaran. Mula ojo heran salat kita yang seperti ini arep-arep ganjaran. Nah iki berarti iki bukan golongan orang yang tahu siril Fatihah. An'amta alaihim teng mriki golongan ahli syuhud
sing dalane iku cetha nang Allah. Sapa sing dadekno ati condong menyang Allah, mongko jagat atine apabila peteng mesti diganti dadi padang. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijukum minadz zulumati ilan nur. Sebaliknya sapa sing atine mlaku dalan nang nafsu, berarti golongane maghdub ambek dolin. Kebalikannya, hati nggak iso ngalami padang, hati tetap buta. Nek peteng mongko gak cetha Allah iku jenglek gak saged. Entek ya niki ya, kesimpulannya siril Fatihah adalah urip. Urip. Polisi sing kawedi urip. Man arafa nafsahu faqat arafa rabbah. Iki orang yang tahu sirine Fatihah adalah orang yang tahu dirinya. Siapa yang tahu dirinya faqat arafa rabbahu, maka dirinya akan tahu Tuhannya. Sing den maksud ngerti awake iku dalam hal apa? Dalam hal kehidupan, dalam hal hidup. Dikatakan man arafa adalah wong sing ngerteni yen urip ning awake iku sejatine Gusti. Wis enak toh? Wis gak takholi lungguhe ning tajalli. Bisa untuk sampai ke makom iku riyadhah, prihatin sing disebut munajat. Wa idh qala Musa, tatkalane Allah dawuh nang Musa, Musa berangkat to awakmu nang gunung Turisina. Gunung Turisina itu adalah min asrofil majalis, tempat yang disucikan. Cara syariat iku gunung sing gak ngenakno, Pak. Kalah mek gunung Pacet kene lho. Ceritane iki ngene, nek nggone kitab apa lali. Gunung-gunung iki arepe diweni kabar akan dijadikan tempat Rasul Allah untuk munajat. Sing gagah, sing paling aku ngene wayoan. Sing gunung Turisina iku meneng mergae welek ngoten. Cara wong-wongan iku ngarepe wong iku dek ya tukang ngumbah sepatu. Ya dah, gak duwe pisan tapi atine apik. Lah sing ketok sugih, sing ketok gagah, ganteng, sing ketok ayu, paling aku. Pungkasane apa? Jebloke ana wong tukang nyemir sepatu. Lho termasuk gurune Syekh Abdul Qadir Jailani iku kan tukang nyemir sepatu. Iku piye? Wis gak melok royokan, wis menengahi. Justru iku Allah ndeleh Gunung Turisina digawe lungguh munajate Nabi Musa dalam rangka menerima wahyu yang berupa kitab Taurat. Musa anak kunut 40 wengi arba'ina lailah. Wis munajat ning gunung. Jenengan kudu duweni Gunung Turisina. Iya.
Ndi Gunung Turi Sinapi? Enggak ya dhewe ning omah kono kamar kene. Ndukur watu no pinggir kali monggo. Wis. Munajat jenenge. Bon iso ngono. Aku ra duwe panggonane sak kamar ya. Oni dadi siji, sak kamare dadi siji. Ya wis kuno ae. Gawe kursi kain lungguh. Utawa gawe dipan. Gawe bangku wis kain lungguh kuwi. Iku jimat. Kain lungguh kain tirakat sebab ngene dulur panggonan sing kok gawe munajat. Cara ngomong bahasa mukasafah awak dhewe iku nak labete cara tasbih sing sampean gawe ngitung wiritan iki memunculkan satu karomah iki ya makhluk ngoten wis akhirnya dilakoni ambek Nabi Musa munajat proses sampean gak gampang sampean kali kula niki ngerti urip ning awake kuwi nek gak sampean tempuh munajat terlebih dahulu sampai di dalam ajaran kejawen ya kejawen iku ono sing disebut dulur papat limo pancer kuwi engko ketemu dulurmu iku kuwi nek sepanjang sik mastani dulur metuki awakmu padha mbek awakmu iku makhluk awakmu durung iso nerobos nanggone urip mongko dereng man arafa dereng ngertos uripe dhewe iku proses Gusti Allah nglakono proses sing ana kono sehingga si ana muncul kalimah nafsiyah amarah lawamah mutmainnah berarti ana si papat iki ana perbedaan berarti kuwi durung ngerteni sejatine urip tapi iki kok nek wis ora enek bedane dalam hatimu dalam kurung wis ahad ya iki sing disebut man arafa nafsahu iki sing disebut arafa nafsahu wis ngerteni awake dhewe yaiku urip tandane ya napa ning ati sampean gak ngakoni urip iki uripku makhluk sebab diuripi mboten tandane ning ati sampean wis ana pengakuan uripku iku Allah paham ya ya berarti kesimpulannya sirul Fatihah iku adalah nah iku sing nguasani segala apa wae maliki yaumiddin ar-rahman ar-rahim dan lain sebagainya nek iku wis bosan wong Jawa iku nek wis kecekel tangan liyane wis melok ngono liyane wis melok sehingga ar-rahim itu hanya diberikan terhadap mereka yang sudah dunung nang urip wis jelas nggih wis kita masuk pada sesi tanya jawab ya barangkali ada yang perlu ditanyakan terkait materi niki wau monggo saliyane nggih monggo Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid atau Guson dari Mojokerto. Beliau adalah pengasuh pondok pesantren Miftahul Ulum Jaya Baru yang tepatnya berada di Jalan Perjuangan Dusun Glonggongan, Desa Sumbertebu, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Beliau adalah gambaran ulama muda yang mampu menjembatani nilai-nilai keislaman tradisional dengan pendekatan modern.
Beliau juga menekankan pentingnya belajar Islam secara mendalam, tidak hanya aspek lahiriah saja, tetapi juga batiniah. Beliau mengajak pendengarnya untuk tidak hanya memaknai Islam secara tekstual saja, tetapi juga meresapi maknanya secara spiritual. Semoga kajian-kajian dari beliau bisa kita petik manfaat dan hikmahnya, sehingga membawa keberkahan kepada kita di dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.